Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi ummahati wa dhurriyyati wa ikhwani minan nabiyyin al-mursalin wa li kullin ashabi kullin wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsan jamil awliya lama alibil kutubil lati ta'allamna la hadrati jami'a bain khalatin Amadil baldah minal masyarakat Husan masyaihina Bahiyatul karimi marzuki Dal marzuki masyihari Hadrati mbah Hadratin Abdul Fatih Marzirat Wa usulihi ma'wadahi Jami'a bahina khalat Husan mu'alifitam Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad Usuli wa furi anna Allah Yadagha syambiramal maghfirah Sinumul jannah birahmadih Jami'i man ta'allama min al-hadra fi hadal majlis hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikmatul ula, al-hikmatu tawi hikmah al-ula kang awal qala radhiyallahu anhu al-khalqu ma'al haqqi la yakhlu ahadun minhum min ayyakuna fi ihdad dairataini dairatir rahmah au dairatil hikmah faman kana al-yawma fi dairatir rahmah kana ghadan fi dairatil fadl wa man kana al-yawma fi dairatil hikmah kana ghadan fi dairatil adli. Bismillahirrahmanirrahim. Qala radhiyallahu anhu al khalqu utawi makhluk ma'al haqqi sertane Allah kang hak wujude iku la yakhlu ora sepi sapa ahadun wong suwiji minhum saking khalqu min ayyakuna saking yento ana sapa ahad ana iku fi ihdad dairataini ing dalem salah sijine daerah loro dairatir rahmah suwiji daerah rahmat au dairatil hikmati utawa daerah hikmah. Faman mongko utawi sapane wong iku kana ana sapa man al yauma ing dalem iki dina ai fid dunya iku fi dairatir rahmah tetep ing dalem daerah rahmat kana mongko ana sapa man ghadan ing dalem dina sesuk ae yaumal qiyamah iku fi dairatil fadl ing dalem daerah anugrah utawa daerah karunia. Waman utawi sapane wong iku kana ana sapa man al yauma ing dalem iki dina ai fid dunya iku fi dairatil hikmati tetep ing dalem daerah hikmah kana mongko ana sapa man ghadan ing dalem dina sesuk ay yaumal qiyamah iku fi dairatil adli tetep ing dalem daerah keadilane Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mempelajari hikmah
hikmah saking Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad utawa kitab hikam. Kitab hikam niku enten kalih, siji sing dikarang kalian Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, jenenge Hikam Al-Athaiyah. Lan enten hikam niku karanganipun Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad, biasane dipun juluki atau diparingi jeneng Hikam Al Haddadiyah. Jadi hikam menika kata-kata mutiara, kalimate niku simpel, kalimatipun menika sekedhik, tetapi maknanipun menika luas sanget, niku hikam. Nah, pada kesempatan niki kita badhe mengkaji dawuh-dawuh utawa hikmah mutiara-mutiara dawuhipun Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad. Mila niki jenenge Hikam Al Haddadiyah. Al hikmatul ula, hikmah sing nomor setunggal. Kata mutiaranipun Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad ingkang nomor setunggal, qala radhiyallahu anhu, al khalqu ma'al haqqi la yakhlu ahadun minhum min ayyakuna fi ihdad dairataini dairatir rahmat au dairatil hikmah. Makhluk atau hubungan antara makhluk dengan Allah itu tidak lepas dari dua keadaan, atau hubungan antara makhluk kalian Allah niku boten lepas saking dua keadaan atau dua hubungan. Sing pertama dairatir rahmat. Sing pertama nggih menika hubungan rahmat atau daerah rahmat. Au dairatil hikmah, utawa sing nomor kalih adalah keadaan hikmah atau hubungan hikmah. Niki kalih niki. Jadi hubungane menungso makhluk nggih. Makhluk wonten mriki ana kalane menungso, ana kalane jin. Jadi al khalqu alladzina khalaqahumullah taala min insin wa jinnin. Jadi maksude makhluk niku ana kalane menungso, ana kalane jin. Krana napa? Dua kelompok niki sing benjing enten pertanggungjawabane ning akhirat. Jadi sok sing bakal enek pertanggungjawabane ning akhirat niku ya loro niki. Jin kalih menungso. Niku duweni tanggung jawab sing padha. Mula lek enek menungso ning dunyane taat dhateng Allah taala, bakale ya slamet. Lek enek jin taat dhateng Allah Subhanahu wa taala, piyambake ya bakal slamet. Krana sing kenek khitab untuk ibadah menika kalih niku, jin karo menungso. Mula ayate wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dawuhipun Allah, aku ora ndadekne jin lan menungso illa liya'budun, kejaba supaya jin lan menungso niku ngibadah ning aku Allah Subhanahu wa taala. Berarti jin karo menungso niku duwe
tugas, duwe tanggung jawab sing padha. Punya tugas dan tanggung jawab sing sami nggih menika ngibadah. Mula teng mriki didhawuhaken al khalqu makhluk. Makhluk niku isine jin lan menungso. Hubungan antara makhluk isine jin lan menungso ma'al haqqi, hubungan dengan Allah, la yakhlu ahadun minhum, tidak lepas min ayyakuna fi ikhdad dairataini, tidak lepas dari dua daerah atau dua keadaan, dua hubungan. Pertama dairatir rahmat, sing pertama daerah rahmat. Yang kitabe sampeyan didelok niku. Dairatir rahmat. Au dairatil hikmah, sing nomor kalih nggih menika daerah hikmah. Niku keadaane menungso, mboten enten sing nomor 3. Faman kanal yauma, barang siapa yang saat ini, pada hari ini, sing dimaksud hari ini niku ya nalikane neng donya niki, barang siapa yang saat ini fi dairatir rahmat, dia berada di daerah rahmat, kana ghadan fi dairatil fadl, maka besok kapan? Ay yaumal kiamah, pada hari kiamat teng akhirat, dia akan berada pada daerah karunia, daerah fadl, anugerai Allah, karuniai Allah Ta'ala. Waman kanal yauma fi dairatil hikmah, tapi suwalike sapa wonge saat niki, ketika berada di dunia niki, dia berada fi dairatil hikmah, dheweke berada di golongane hikmah, golongan yang menjadi hikmah, maka kana ghadan fi dairatil adli, maka besok di akhirat, besok pada hari kiamat, dia akan berada pada keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para santri niki kudu dipahami pelan-pelan. Jadi intine ngeten. Jadi menungso karo jin niku duwe tugas sing padha, punya tanggung jawab sing padha. Nah, keadaane menungso lan jin ning alam donya niku intine enten kalih keadaan. Enten dua keadaan, siji keadaan rahmat, sing nomor loro keadaan hikmah. Lah, untuk mengetahui keadaan rahmat niku piye tandane, untuk mengetahui keadaan hikmah niku piye tandane, wonten mriki dicontohaken. Contone keadaan rahmat niku ngeten. Fi dairatir rahmah bi ayyu wafiqahu ila tahsili ma yurdihi wajtina bima yuskhituhu. Dadi tandane menungso sing neng donya berada pada daerah rahmat niku tandane napa? Siji, Gusti Allah maringi pitulung dheweke iso nglakoni ibadah. Gusti Allah maringi pitulung dheweke nglakoni perkara-perkara apik sing diridani Gusti Allah, lan ngedoi perkara-perkara sing elek, ngedoi maksiat. Mula lek enek menungso neng alam dunya dheweke kok enteng ibadah. Menungso nalikane neng dunya kok
enteng lakoni perintahe Gusti Allah, ngedohi larangane Gusti Allah. Jadi maka ketahuilah berarti menungso ngeten niki neng donya karo Gusti Allah dipanggekne wonten panggonan rahmat. Lah lek neng donya menungso dipanggekne neng panggonan rahmat, maka sok neng akhirat piye keadaane disebutaken faman kanal yauma fi dairatir rahmah kana ghadan fi dairatil fadl. Lek menungso niki wau kari Gusti Allah neng donya niki dipanggekne neng panggonan rahmat, maka besok neng akhirat, besok keadaane setelah mati neng dina kiamat neng akhirat, maka dia akan berada pada karunia Allah, berada pada anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nopo berada dalam karunia Gusti Allah niku maknane dheweke bakal dilebokne neng surgane Gusti Allah. Krana surgane Allah, swarga itu adalah tempat anugerah Allah. Swarga kuwi panggonan karuniai Allah, panggonan kenikmatan saking Gusti Allah. Niki jadi niki pun undang-undang atau kaidahe ngoten niku. Dadi sapa wae menungso, jin neng donya kok karo Gusti Allah dipanggekne wonten panggonan rahmat, gambarane bi ayyuwafiqahu ila tahsili ma yurdihi wajtinabi ma yuskhituhu. Gambarane neng donya jin lan menungso niki wau diparingi pitulung Gusti Allah sehingga iso ngibadah, salat 5 wektune istiqomah, jamaah istiqomah, ngajine istiqomah, maca Qur'ane istiqomah, poso Ramadhane dilakoni, lan sedaya perkara-perkara sing apik niku kok dilampahi merga pitulunge Allah. Berarti wong niki wau neng donya dipanggekne Allah neng panggonan rahmat. Maka sok neng akhirat dia akan berada di daerah fadl, daerah anugerah, daerah karuniane Gusti Allah. Ya kuwi swarga. Mula ngapunten awake dhewe iso ngerti sapa sok sing bakale mlebu swarga. Sing bakale mlebu swarga krana swarga niku panggonan rahmate Allah, panggonan napa fadhole Allah, panggonan karuniane Gusti Allah, kenikmatan-kenikmatan saking Allah. Maka sapa sok sing bakale mlebu swarga niku wong-wong sing nalikane ning donya karo Gusti Allah dipanggekne wonten panggonan rahmat. Ciri-cirine menungso dipanggekne ning panggonan rahmat, ning donyane menungso niku enteng ibadah. Gusti Allah maringi pitulung dheweke enteng ibadah, enteng ngaji, ngoten. Enteng nglakoni perintah-perintahipun Gusti Allah. Terus dheweke mboten seneng maksiat, iso ngedohi maksiat. Ketahuilah nalikane ning donya enek wong kok enteng ibadah, terus iso ninggalne maksiat, ninggalne perkara sing elek, itu sejatine merga pitulunge Gusti Allah. Nah, berarti wong niki kalih Gusti Allah ning donya dipanggekne ning panggonan rahmat. Lek ning donya dipanggekne ning panggonan rahmat, sok ning dina kiamat dheweke bakal dipanggekne
neng surgane Gusti Allah. Surga niku adalah panggonan anugerah, panggonan fadhole Allah Ta'ala. Niki maksude dawuh niki. Maksude dawuh napa? Faman kanal yauma fi dairatir rahmah kana ghadan fi dairatil fadhol. Sapa wonge sing ning donya dipanggekne Allah ning panggonan rahmat, gambarane dheweke diparingi pitulung iso ngibadah, iso ngedoi maksiat, maka sok ning akhirat, ning dina kiamat dheweke bakal dipanggekne wonten anugrahe Allah ya kuwi suwargane. Muga-muga awake dhewe dipanggekne Allah ning panggenan niki. Amin Allahumma amin. Dah suwalike sakniki ngeten. Suwalike waman kanal yauma fi dairatil hikmah. Tapi suwalike sapa wonge saat niki al yauma, sapa wonge saat niki manggon berada di daerah hikmah. Daerah hikmah niku napa to? Bi ayyuqaddirahullah li tahsili ma la yurdihi li hikmatin la ya'lamu illahu. Jadi gambarane daerah hikmah kuwi neng dunyane wong niku ditakdirke Allah nglakoni perkara-perkara maksiat. Ditakdirke Allah seneng maksiat, ditakdirke Allah nglakoni perkara-perkara sing elek, ditakdirke Allah nglakoni maksiat, nggih, perkara sing ndak diridani Allah, karena ada hikmah yang tidak ada yang tahu kecuali Allah. Niki berarti wong niki berada di daerah hikmah. Mila lek wong niku neng donya berada di daerah hikmah, gambarane dheweke neng donya niki nglakoni maksiat, seneng perkara elek, ngibadah mboten gelem. Maka lek wong niki neng donya berada di daerah hikmah, sok neng akhirat piye? Kana ghadan fi dairatil adl. Maka besok di akhirat neng dina kiamat dia akan berada di daerah keadilane Allah. Daerah keadilane Allah ya kuwi neraka. Di daerah keadilane Allah neraka. Mula sapa sing bakale manggon neraka, sapa sing sok neng akhirat bakale manggon neraka, ya kuwi wong-wong jin lan menungso sing nalikane neng donya dheweke manggon neng daerah hikmah. Gambarane daerah hikmah, dheweke neng donya tumindak maksiat, tumindak elek, nggih, seneng nglakoni perkara sing dimurkai Allah, ngibadah mboten gelem. Nah, niki berarti tondo lek neng donya dheweke neng panggonan hikmah. Lek neng donya berada di panggonan hikmah, sok neng akhirat dheweke bakal berada di panggonan keadilane Allah. Nggih menika teng nerakane Allah. Mula teng mriki disebutaken lek wong-wong sing nglakoni maksiat neng donya, enek jin, menungso neng dunya kok nglakoni maksiat, berarti dhek kan berada di daerah hikmah. Berarti sok neng akhirat bakal disiksa karo Allah. Neng akhirat bakal disiksa. Tapi Gusti Allah nyiksa wong sing nalikane neng dunya maksiat niki mboten kok krana Gusti Allah zalim, mboten. Itu karena sifat adile Gusti Allah, keadilane Allah. Mula famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Mula niku kaidahe dawuh Allah ngoten niku, sapa wonge sing ning donya
nglakoni ibadah, nglakoni perkara sing apik, gitu. Meskipun namung sekedhik, meskipun perkara apik niku namung cilik, sok neng akhirat bakal oleh balesane. Tapi sapa wonge nalikane neng donya niki kok nglakoni sing elek, syarron, famay ya'mal mithqala dzarratin syarron. Sapa wonge sing neng donya niki kok nglakoni perkara sing elek, senajan sak bobote semut pudak paribasan, cilik banget perkara elek sing dilakoni, maka bagaimana? Yaroh, maka besok di akhirat dia pasti akan melihat balasan keburukan niku. Wow. Mula teng mriki disebutaken ngoten. Jadi intine ngono kuwi. Lah mula awake dhewe niku berada di mana, ya? Berada di mana? Kita bisa ngerti. Awake dhewe niku ning donya, wau kan disebut nih, ning donya ku mung enek dua keadaan tok. Siji keadaan rahmat, nomor loro keadaan hikmah. Tandane ning donya berada ning keadaan rahmat napa? Gusti Allah maringi pitulung kita saged ngibadah. Iso ngaji, iso maca Quran, iso zikir, iso nglakoni perkara-perkara sing apik sing diridani Allah, ngedoi perkara sing dilarang, nggih, ngedoi maksiat. Maka kalau di dunia kita niki wau kok enteng ibadah, nggih, enteng nglakoni perintah Allah, iso ngedoi perkara sing dilarang Allah, ketahuilah berarti kita berada di daerah rahmat. Kok awake dhewe iso kaya ngeten iki sampai mati, insyaallah besok di akhirat kita akan berada di daerah fadl, daerah anugerah, daerah karuniai Gusti Allah, ya kuwi swarga. Muga-muga kabeh kita sedaya, keluarga kita sedaya, orang-orang yang kita cintai, Allah menempatkan kepada makom yang ini. Allahumma amin. Oke. Cuman sing perlu dingerteni, ketika kita ning donya dipanggekne ning panggonan rahmat, enteng ibadah, enteng lakoni perkara sing apik, terus iso ngedoi maksiat, akhire sok ning akhirat kita dilebokne swarga karo Gusti Allah niku, ketahuilah mlebu swarga kuwi sejatine ora mergo amal kita, tapi mergo anugerahipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi awake dhewe umpamane ning donya iso ngibadah, ning donya iso nglakoni perkara sing apik, neng donya iso ngedoi maksiat, akhire esuk neng akhirat kita dipanggekne neng panggonan anugerah, panggonan karunia, ya kuwi swarga. Ketahuilah mlebu swarga kuwi sejatine mboten krana amal kita, bukan karena kita berhak, mboten, tapi anugerah. Iku sedaya anugrahe Gusti Allah. Kranten napa? Awake dhewe ning donya iso ngibadah kuwi sejatine sing nulung sapa? Gusti Allah. Awake dhewe ning donya enteng ngaji kuwi ya merga pitulunge Allah. Awake dhewe ning donya enteng zikir kuwi ya pitulunge Allah. Awake dhewe ning donya enteng lakoni salat, nggih, kuwi ya pitulunge Gusti Allah. Awake dhewe ning donya enteng nglakoni perkara sing apik sing dadi sebabe Allah ridho, kuwi ya pitulunge Gusti Allah. Ngono lho. La haula wala quwata illa billah. Kita niki mboten bakal iso ngibadah, ora bakal iso ngedoi maksiat nek mboten ditulung karo Allah. Mula sejatine awake dhewe iso ngibadah, kita iso ninggalne perkara sing dilarang niku ya merga pitulunge Allah. Maka kita bersyukur matur nuwun ning Allah. Lah terus sok ning akhirat, sapa wong kok ning donya
diparingi pitulung iso ibadah ngedohi maksiat, ning akhirat bakal dipanggekne Allah ning swargane Allah, anugrahe Allah. Kuwi ya semata-mata anugerah saking Gusti Allah. Ngono. Iki kudu dipahami ngoten niku. Kemudian lek enek menungso nggih ning dunyane kok nglakoni maksiat, seneng maksiat, seneng nglakoni perkara sing elek, ngibadah mboten saged, mboten iso. Maka ketahuilah neng donya kok nglakoni maksiat, nglakoni perkara sing elek, niki berarti wong niki neng donya karo Gusti Allah dipanggekne neng panggonan hikmah. Lalek neng dunya dipanggekne neng panggonan hikmah, berada di tempat hikmah, sok neng akhirat wong niki akan berada dalam keadilan Gusti Allah. Keadilane Allah nggih neraka niku wau. Cuman Gusti Allah menyiksa wong sing neng dunya nglakoni maksiat itu bukan karena Allah zalim, bukan, tetapi karena murni sifat adile Allah. Allah niku adil. Pokok sapa wonge ning donya nglakoni elek, sok ya bakal eruh balesan saka amal eleke. Sapa wonge ning donya nglakoni maksiat, maka sok ning akhirat dheweke ya bakal eruh balesan maksiat kala wau. Mula ayatipun famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Mula lek sok ning akhirat enek wong sing disiksa karena di dunia nglakoni maksiat itu mboten krana Gusti Allah kejam, mboten. Bukan karena Allah zalim, mboten. Wonten Quran Allah dawuhaken wa ma rabbuka bidzallamil lil abid. Wa ma rabbuka, Tuhanmu wahai Nabi Muhammad itu bukan zalim, tidak zalim kepada hambanya. Mboten, Gusti Allah mboten zalim, mboten kejam, mboten. Loh, tapi kenapa sok neng akhirat kok enek wong disiksa? Ya karena sifat adile Allah. Mergo sing disiksa ning akhirat niku ning dunyane dheweke nglakoni maksiat. Nglakoni maksiat. Mula kesimpulane dos pundi? Awake dhewe lek wis ngerti kados ngeten niki, maka dos pundi? Seharusnya kudune awake dhewe niku berusaha nggih manggekne awak kita, berusaha manggekne awak kita niki nek iso ning donya, mumpung awake dhewe sik ning donya, tempatkanlah diri kita ning panggonan rahmat. Berusahalah untuk menempatkan diri kita ning donya ning panggonan rahmati Allah. Piye carane? Neng donya awake dhewe berusaha lakonono perintahe Allah, salat 5 wektune, jamaahe, maca Qur'ane, zikir, ngajine, ngoten lho ya. Kemudian akhlake awake dhewe sing apik, aja gawe elek karo sepadha-padha. Jangan mengganggu orang lain, jangan mencaci maki orang lain, aja ngrasani wong. Ngoten. Niki berarti awake dhewe berusaha menempatkan diri kita ning donya ning panggonan rahmat. Terus di samping niku napa malih kita berusaha aja nglakoni maksiat, dono maksiat, dono perkara-perkara sing dilarang Gusti Allah. Maka ketika kita niki ning donya berusaha nglakoni perintah Allah, berusaha ngedoi larangane Allah, berarti kita niki telah berusaha menempatkan diri kita ning donya ning panggonan rahmat. Insyaallah nek awake dhewe ning donya menempatkan diri kita ning panggonan rahmat, maka insyaallah benjing sak wayah-wayah kita mati ya. Sewaktu-waktu kita dipundhut Allah Ta'ala ning akhirat,
kita akan berada di panggonan anugrahi Allah nggih menika surgane Gusti Allah. Nggih muga-muga kita sedaya, kita semua wong tuane awake dhewe, orang-orang yang kita cintai, semoga ning donya dipanggekne ning panggonan rahmate Allah. Amin. Lan akhire lek wis ning donya dipanggekne ning panggonan rahmate Allah, sok ning akhirat insyaallah kita akan berada di panggonan anugerah nggih menika surgane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mula ning donya niki sing ati-ati awake dhewe nggih. Nek sok kepengin awake dhewe penak ning akhirat, carane ngoten niku, monggo awake dhewe berusaha ning donya. Ojo ngelakoni perkara sing dilarang Allah, berusaha kita menghindari maksiat, berusaha kita ngelakoni perintah-perintah Allah, tumindaki awake dhewe sing apik niku carane ngoten niku nggih. Carane ngoten niku, di samping niku kita senantiasa berdoa kepada Allah, nyuwun dhateng Gusti Allah supaya awake dhewe diparingi pitulung. Nyuwuna ning Gusti Allah. Sebab napa? Awake dhewe niki ora bakal iso ngibadah nek mboten ditulung Gusti Allah. Ndak bisa. Sapa sing iso ngibadah lek ora ditulung mboten enten. Kita saged ngaji ngenten iki ya merga pitulunge Allah. Awake dhewe iso salat kuwi ya merga pitulunge Allah. La haula wala quwata illa billah. Mula enek dungane nika. Nggih, dungane termasuk kita niki istiqomah ndonga nika. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Niki jenengan apalke. Dihapalke terus ndonga iku penyuwunane awake dhewe ning Allah. Allahumma a'inna maknane dos pundi? Allahumma ya Allah a'inna Gusti mugi panjenengan maringi pitulung dhateng kita, dhateng kula. Ala dzikrika supados kula saged zikir dhateng panjenengan. Wa syukrika supados kula saged syukur dhateng panjenengan. Wa husni ibadatik supados kula saged ngibadah ingkang sae dhateng panjenengan. Dadi njaluk ning Allah. Allahumma a'inna ya Allah jenengan paringi pitulung kula ala dzikrika supados saged zikir dhateng panjenengan, wa syukrika supados kula saged syukur dhateng panjenengan, wa husni ibadatik supados kula saged ngibadah ingkang sae. Terus awake dhewe njaluk ning Allah kados mekaten nggih. Muga-muga kita sedaya, keluarga kita sedaya, orang-orang yang kita cintai tansah pinaringan pitulungipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina. Allahumma barik lana fi arzakina. Allahumma barik lana fi ulumina. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wa amalan sholihan maqbula. Allahumma a'inna ala dzikrika syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arhammata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad ya Allah. Allahumma a'inna ala dzikrika syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika syukrika wa husni ibadatik. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah na'udzubika min su'iha sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.